Yuk. Gading terus loh. Nah, apa toh? Ya itu anu gini loh. Apa, Mbak? Apa iki tremor? Tremor. Kono karepmu kan. Kono. Lo kae. Apa? Grogi loh, Mbak. Ya, tremor grogi. Lah iya, wong cedek aku mesti belino ngono lho, Mbak. Biasane ki apa ya ora kaya ngono lho. Biasane piye? Los. Nek jajar dhewe tangi dhek paling kaya aduh. Tekan ngono. Lah iya toh, jane ngopo lho, Mas? Deg-degan aku. Mergane apa toh? Sebabnya iki aku ki nek dijajari karo apa jenenge cewek cantik kaya wis jan. Anu aurane iki langsung marake bergetar jiwa raga. Iso wae yo, Mas. Heeh, marake bergetar jiwa raga dan yang lain-lain. Jano. Karena ya isih anu Dek, masih muda ki ya kaya ngono kuwi. Iya, aku juga masih muda. Oh iya, cocok. Kamu ada rasa nggak sama gading? Iya, ada no. Apa rasanya? Strawberry. Hah? Kok blueberry toh? Iya. Juga ada rasa cinta dong, ya Thomas. Ya, ini minangkani apa Dek? Minangkani podang kuning napa ajeng Gubuk Asmara? Kenapa Pak? Podang kuning biyen nggih. Derek nggih. Langsung napa ngagem bawa? Oh, bawa ora langsung. Bawa nih nggih, Mas. Dek Lintang riyen apa kula riyen? Dek Lintang. Dek Lintang sekno ya. Oh iya, nggih. Yang muda dulu. Nadian wujud temong peksi. Kandhane nek nang peksi yo kae iki yo. Apa? Peksi apa, Mak? Peksi iki tegese iki bird. Bird. Kuwi apa? Peksi iki Burung. Manuk ngono wae. Yuk diteruske. Gregele kok iso kaya ngono kuwi ya, Nduk ya? Iya, Mak. Isih resik ya suarane. Resik banget. Beda karo sing wis tuwa. Eneng kaya apa ya? Mbak? Aku sing kaya ngene wis tercemar kok ya suarane. Oh, mesti kuwi mambu-mambu. Mambu apa? Ora, kesel suarane Mas, tek mene. Kok to? Aku kesel iki mambu mbakku. Oh, mbako. Ya wis ya gak diteruske yo malah tekan ngendi-ngendi mengko ka.
golek isi podang jenar iba bunga tiku nyanding bisa sampun lanjut nggih Mas. Nggih lanjut no masa ya main bawa tok. Pamundutan saking sinten to? Saking kula Pak Siswa. Pak Siswa tadi Mbak. Pinangkane nggih Pak Siswa saking Bedoyo nggih. Bedoyo. Bedoyo. Yuk, Dik. Yuk. Bisa awan ning omah wis ora kerasan keluyuran nang golek sing tak sayang ngopeng-ngopeng miderangku golek ora krasa iso awan nganti bengi Sugeng dalu adikku sing ayu dhewe Mbak Tatin. Nggih pripun kabaripun? Alhamdulillah sehat. Sehat. Wah, elok tenan iki. Alhamdulillah iki jane sing digawe Pak Narjo ki ming ngenteni selone jenengan lho no.
Napa nggih? Wong nyatane ya le pesen wis 5 sasi sadurunge. Ya mbak iki yang ngendika sesuk ndak tatin nganu selak isi ngono. Ning delah. Alhamdulillah menika saged sowan nggih. Menika wau nggih ten jero nggih sampun foto-foto. Kalih Pak Narjo. Nggih, kalian Ibu Meni. Kalih Ibu Meni. Nggih, ning ya ming foto tok. Lah terus masukmu kepiye? Ya biasane kan nek sing tuan rumah iki sok monggo Mbak, mengke nyuwun lagu niki ngenten. Niki mau ming foto tok wele foto dadak digoleki ibu tesih sare digugah. Bapak ten pundi ra ngerti di. Kok sik Mbak aku ngonteni anu Pak Narjo. Pak sinten? Pak Narjo. Pak Narjo lagi tekan ngendi mbuh ra ngerti dinteni kene Mbak Onje. Sing tok arep-arep mbok menawa panjenengan arep maringi apa-apa ngono. Ya Mbak menawa. Wis tak kandhani ya. Pak Narjo iki nang kene rek usahane pitik. Pitik. Pitike pirang-pirang. Iyalah. Kowe gelem apa telake pitik? Mbok nek nawani yo ya pitik iki ya ana pupu, ana suwiwi, ana dodo mentok. Telek pitik umpama sak trekno lumane iso dienggo rabuk lho. Rabuk apa? Kok njok malah teleke mbok liyane ngono lho, Mas. Iki mau nggih. Dongake temanten kekalih. Kok sik kula tak napa? Wis tak kirimi catetane. Nggih, menika ingkang dipun napa jenenge? Nikahaken kok supitke. Nikahaken menika Mbak Devi Miss Kliana. Miss Kliana. Miss Kliana. Oh, Miss Kliana. Jenengan ngerti artine napa? Ora. Menika tekne lahire Kemis Kliwon. Kemis Kliwon dadi Miss Kliana. Oh. Enten niku nggih ta, Bu? Nggih lho. Ya bener wong asma Kinarya Japa ngono kae. Wong tanggaku ki ana ya jenenge Bogi apik banget to. Bogi? Heeh, jebulane lahire Rebo Legi. Oh, lahire Rebo Legi dadi Bogi. Nggih menika kalian Mas Farid Nur Irfan. Putra Bapak Widodo dan Ibu Dalimah menika. Nggih nek Mbak Devi wau putra Bapak Sunarjo dan Ibu Meni. Heeh. Menika kagungan dalem. Nggih nderek ndedonga kagem temanten kekalih mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Mugi enggal pinaringan putra ingkang soleh lan solehah. Amin. Menika sampun ndongaaken. Ya usahane ayam nggone Pak Narjo ya didongake. Nggih, mugi-mugi usahanipun ayam menika saged lancar, saged berkah barokah kagem sedayanipun. Ngaten. Amin. Jin napa? Sesuk nanggap meneh siap angger regane cocok kula oke nggih. Ning benjang malih mboten sapa iki sapa nesu. Benjang malih mboten cah lewat dalange nggih Pak Bu nggih. Lho, kok sampeyan iso ngendika ngono? Soale guntinge landhep iki. Yo ora ngono. Lah, aku ki wingi ya matur karo Pak Narjo. Pak Narjo, nek panjenengan ngaturi Mbak Tati langsung monggo tak caosi nomor. Mboten. Pokoknya borong lewat jenengan sisan mawon. Oh ngono, apa ben murah apa ya? Aku ya ora ngerti, sing penting kabeh diborongke aku. Dadi sampean ki bengi ki tanggunganku. Nggih, tesih kurang lho, Pak. Piye? Tesih kurang. Ayo sik kurang aja sing jenenge nyambut gawe ki rak ya gaweane ditandang dhisik. Mulane kan lagi tak bayar separuh liwat transfer. Engko nek rampung gaweane lagi tak lunasi ngono kuwi. Nggih nika mau ibu-ibu wonten mringkeng wingking nggih nyuwun lagu Podang Kuning. Oh, akeh banget iki sing do ngarep panjenengan iki. Mbok pilih lagi sapa iki teko. Nah. Ya, terus akeh banget ana sing rawuh ning Surabaya mau nyawer patang bungkus rokok Jarum Super. Ya ngersake lagu Mbak Tatin. Menapa? Mau ngersake Gubuk Asmara. Oh, nggih. Rokoke Jarum Super patang bungkus ning Surabaya mau sore mau. Ning piyaine ora gelem disebutke. Oh nggih, terus damel kula rokoke. Kowe iki ning kene beres suka dhewe kok sing rokok bareng kok ya sing gelem. Mbak menawa kena dijolke beras bareng kok ya padake. Ning anu kok Mbak Tatin, Pak Narjo iki pancen karo panjenengan ngefan tenan. Kalih kula. Kalih sampean ngefan tenan buktine apa? Panjenengan iku saben-saben melu dalang sapa mesti nyetel. Tur meneh bengi iki lakone. Nggih. Iki sing ngersake ya Pak Narjo. Menapa lakonipun? Rukmini Krama kuwi terinspirasi karo Mbak Tatin. Kok kalih kula? Iya. Mergane sampean biyen dek dadi manten sing ngastor almarhum Bapak, almarhum Kisena Nugroho. Lakone ya Rukmini Krama. Oh alah. Pokoke sesuk kula lakone sing anu, sing pas Tatin dadi manten kae lho.
Oh, alah nggih. Saking ngefane karo sampeyan. Siap, nggih, mugi mengke lancar nggih Pak Dalang. Oh, iya. Ling lakoke lakonipun nggih. Jenengan ki wis ra fokus karo aku dijak omong malah ngematke ngendi-ngendi lho. Aku ki nang kene. Weh, aku ket mau matke sampean lho. Ora wae wong dijak omongan malah ngematke ngendi-ngendi. Oh iya iki Mas Janu ki jawel iki mau ngandane Mbah Waluya wis rampung ngono. Mas Janu. Apa aku dijak omong ora noleh rak ya ora penak to. Jawel-jawel to Mas iki lagi dialog karo aku. Aja dijawel. Ora dijawel barang ya ora ngematke aku. Mbak Tatin. Nggih. Mbah Waluya ki ado-ado saka nglipar Gunung Kidul ki mesake to rakan. Terus Sampeyan sing penting saiki ngaturke lagu khusus dienggo temanten ning sing surasane kuwi tentang wong omah-omah ku supaya guyub rukun bandol rompol supaya iso langgeng ki lagune apa sing cocok apa setya tuhu apa-apa. nggih, dadi ati nggih. Dadi ati ya kena pelok barang Pak Dik. Nggih, Pak Dik, menika Ben cara wong mlaku ki Mbah Waluya ben ambegan dhisik. nggih, ben mimik dulu. Mimik dulu, Mbah. Dibawani ya anak ya. Siap. Heeh. Bawane arep Asmarandana kena arep megatruh ya kena. Wis Nggih, monggo. Asmarandana nggih. Ya, yo. Kekarane wong ngakrami Ngandel ora, Mbak Tatin? Pripun? Bareng sampean rawuh nang kene layang teng slorok ning nggonku. Nggih, dipun waos napa saniki Diwacake napa mboko mengke. siji. Iki saking Mbak Linda Singapura wah wis ora wah iki saben-saben awake dhewe tampil mesti ngersake. Nggih, mboten pernah absen nggih. Mboten pernah absen. Saking Mbak Linda Singapura nyuwun fragmen ketoprak Pak Wondo kalih Mbak Tatin lakon Roro Jonggrang saweran 500.000. Kalih Pak Wondo. Ah iya. Mbah Wondo siap-siap. Lah ya mengko rak ya dibagi kae dadi Roro Jonggrang. Mbah sapa? Dadi sapa sing mana? Bandung Bondowoso. Bandung kok malah dadi Mbah Waluya dadi asu bola menyam ngono. Ya terus ana meneh iki. Matur Mbak Cangik kula saking Pak Buang Bakso nderek mangawi bagya dumateng Bapak Narjo sekalian nderek mangawi bagya nggenipun ngentas pitulus kan putra mugi dadosa warga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Kula Pak Buang Bakso soto menawi ngersaken partai ageng partai kecil wonten mengkang buyutan Caturarjo nyuwun gending sesideman dibawani Mbak Tatin. Iki kok pidato apa njaluk layang ya Pak Buang iki. Ngono kok apa njaluk lagu apa Mbak pidato iki ngono kok mung 100.000. Ya kon pira? Nah, ya iki batu dadi kanca saben-saben yo mriksani. Iki ana meneh sing ming diuncalke wah jan mbok ya sopan sithik to. Ning ki ora apa-apa karo bakul angkringan kok. Adate Pak Leo iki. Oh, Pak Leo. Adate nganu kok iki. Njaluk lagu ki mesti gandeng angkringan to, mesti ngirimi ceker to. Ha ning ora sida ceker wong nang kene ndak kalah saingan karo Pak Narjo nang kene. Padele bakul pitik. Heeh. Bacutke sik nak. Nggih. Hamon ati mawi Larismu ku ora jamak lho Mbak Tatin. Pripun ta? Mambiya wis ning Semarang, wingi ning Surakarta ning Ponorogo, bengi iki nang kene. Kok suaramu kok ya isih panggah wae lho. Nggih, alhamdulillah karena apa jenenge nek bengi wis nyambut gawe, awane ya kudu bubuk. Kudu bubuk ya. Dadi awane ora dolan-dolan. Ora ana kegiatan barang awan ya. Stop dulu kegiatan apapun, pokoknya istirahat. Bener. Nggih kagem jenengan menika nggih laris mayang nek awan nggih istirahat. Lho aku nek awan mesti turu aku ya mesti ora ana kegiatan aku nek awan. Mboten enten ta? Ora. Tak kira nek enten. Ya. Luput pisan
nanu yen angel ka bablas ki ning langgam ya engko pas nggon jaipongane Mbah Waluya langsung diaturi munggah wae ning pas nggon tiba jaipongane nggih siap langgame ben dirasake karo sing padha lenggah dhisik ayo nak yo mingkari lagu singkari dhewe terus didadekke wirama selembar meneh Mbah Waluya sisan tampil pas nggon mlebu jaipongan ya Mbak Tatin ayo Mbah Waluya Yang apa
Ayo siapke Miki. Yo disuwukke sik no, tutuke sik. Nuwun Mbok Jangi. Inggih, sugeng dalu Mbah Dalu ya. Wilujeng dalu Mbok Jangi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabagas warasan duwe karahayun mugi tansah rumentah dumateng kita sami. Amin. Wah, ning ngebut nganti nyalip wong nyunggi pakan pira wae iki mboten. Kok nyunggi pakan to? Lah ya kan alon wong nyunggi pakan jadi tak salib. Matur nuwun katimbalan Mbok Jangi. Nggih. Jane urus Mbak Tatin kok iso telat ki ngopo? Jane ngopo kok telat ki? Jane kula niku rak rada lara ning gandeng butuh duit. Dadi gek rene. Lara apa? Nggih lara sak-sake sing penting ra penak ngoten mawon. Lara kok lara sak-sake? Nggih ya ngeten lho pokoke telat niku sinten wong biasane ya jam 11 kok sampean kemeruputan iki lho lembukan iki lho. Ora, iki mau sampean ya wis wingi rak wis weling to. Nek iso sesuk lembukan tit lekas jam 11. Ha nggih. Nah niku nyatane kula jejer pisan mau ya waduh rong jam 11 lagi setengah 11 terus kula ya ngulir bitus adikan meneh. Sing penting nunggu sampean wong panjenengan ya nyatane iso tepat ya rawuhe. Nah kula niku wong entrengan kula niku tepat waktu. Kula niku wong entrengan wong genduren ra diundang kuwi aku ki teko kok. Masa genduren? Lah iya aku wong entrengan. Ingin bahkan alhamdulillah jenengan saged sowan mriki nggih kanthi slamet wilujeng. Kalih Basuki. Kalih Basuki supire jenengan. Supir kula rak jenenge Basuki nggih. Bener. Atur nuwun acarane napa Mbak Jangi? Niki Pak Dik, nang gone Mbak Tatin mau wis menika ana Pak Ning. tulisane. Pak Narjo duwe gawe mantu. Monggo. Lah nganti kaya iso maca aku ki tak Lah iso apa ora? ya aku ngene sekolah ming diajari nulis ora diajari maca mbiyen kuwi. Yalah. Tasyakuran pernikahan. Nah, mbok kowe wae sing maca aku sing Lah aku mau ngrungokke. wis kok. Wis ora usah diwaca. Piye ta? Nggih, matur nuwun nderek ndedonga pernikahan mugi lumebet madani beberan ageng dados keluarga ingkang bagya mulya. Amin. Keluarga ingkang saestu sakinah mawaddah warahmah. Amin. Enggal pinaringan putra sanes pinaringan momongan awit mbahku ning omah wis dadi momongan padha wae. Berarti benernya putra ya. Tadi aku mau kleru ya Mbah ya. Lah napa jenengan ngendika pari momongan kan? Heeh, aku mau nyapa. Mboten kleru ning kurang pas. Heeh. Soale momongan ki iso dadi makne cilik ya iso dadi momongan, mbahne iso dadi momongan iso mawon, gitu. Sing bener pinengan putra saleh lan salehah, iso gawe arume nusa lan bangsa, dadi mutiaraning praja satriyaning negari. Amin, ngabekti kalian tiyang sepuhipun. Oh, cetha, cething. Nggih, monggo. Nggih, menika sas panglipur menapa ingkang badhe pun aturaken. Waduh, Wadah menika Mbah, nawala kathah. Nggih. Kejaba mau ana sing lumantar WA iki ana saka Mbah Buang, bakule bakso. Iki wis kepareng nyawer 100.000 nyuwun sesideman. Nggih. Terus mau ana panjenengane sing apa kuwi sing daleme Keranggan Pak Barkah mau ya ngirimi rokok aku nyuwun lagu apa kuwi Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Kalian ibu-ibu wonten wingi nyuwun podang kuning. Ah, cocok. Heeh, podang kuning ibu-ibu. Gandeng sik ibu-ibu didhisikke dhisik. Sik napa? Masake Podang kuning. kanca-kanca. Nggih. Sing bawa sapa? ayo jelas aku ora iso kok kowe ngono dadine. Piye ta jarene Lah, ya? ya, Ya mung silah. loro ya. Oke. Nggih. Ya kok suwe ra duwe. Ngapa kok dikle? Ayo. Ngapa kelametan ki? Lah ya kepengin mangan lho dadi. Ah, biasane iki sing tuwa dhisik apa sik nom dhisik? Ya ora mesti. Ora mesti ngono delok kahanan. Iya. Ora usah ngomong. Lah nek sing lanang sing wedok sih aku jawab ning nek tuwa karo sing nom tak jawab ora mesti. Lah, nek sing lanang karo sing wedok piye? Ra piye-piye. Kok agak diurus. Najan wujud temong paksi
Arepa rupane meng manuk. Heeh. Sing ngartekke Mbah Waluya. Kula sing menerjemahke basa Jawa. Ayo, gelem wali bebandane. Bawa Peremban, Durna ora bakal tak wali. Suara tatanan. Ngantemo. Ut. Jen rapopo. Nyo, neh. Uli wae nyo. Sirah. Dodo meneh. Waduh, mati. Waduh. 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 Arep diapake aku? Wah. Bopolong atau biong matang tua tes dadi obayup. Loh. Iki lek ngajari Bapak Werkudara. Bola ampuh tenan Ayo bali. Kae topo jenenge? Pas nonggon sirahe sing banter. Ayo saiki. Kepenak. Kang kantor aja tekan endi yo? Biar siguri. Bapak lo ngatawa biar matang tua tes dadi banyu. Proto mundur. Ontoseno ki wong becik. Ayo bali. Rono wae. Yuk, maju jalan. Wah, wis adoh Kang Antarja ya wis. Kurawa, sapa meneh Majaya iki Antasena Ijen. Ijen kene ayo krubutan para Kurawa kene.
Kang medun Kang. Medun, medun. Dimasana Sena. Nututi lan nyandhet melang kakangmu. Ngendheke nggon kumibur. Sik Kang. Mandhek dhisik. Kakang Gathot arep mateni Abimanyu. Yo. Mesthine ya ngono. Tinimbang duwe adi sing wis ngorek-orek marang wong tuwa. Ora sudi duwe adi Abimanyu. Kosik sabar sareh. Nek sampean mateni Abimanyu getun sampean Kakang Gathot bakal getun. Getun piye? Sebabe apa? Aku wis nyekel tuk jumbring perkara. Ya kuwi wa Kresna. Dimas aja kuwatir. Wa Prabu Ndrawati kuwi pepunden kosik to. Sabar sareh. Kok bajur kelap-kelap ning angkasa kira bledek. Lemu maburuk banter banget e. Kanggo obat apa? Batapit. Kene ya, sing dadi Pakde Kresna mau ki. Ngene sik. Mau ki wa Kresna palsu. Wak. Palsu piye? Kae mau ora asli pokoke. Sulapan. Sulapan kepiye? Sing dadi Pakde Kresna kae mau ki ming palsu, mulane wani ndakwa Abimanyu dadi maling. Kosik. Apa kaya mangkono? Banjur sapa? Sapa sing wani membo dadi wa Kresna? Kang, Kakang Antaraja, tresakane gorene Kang. Lho, iki. Kakang Gathot terus preso dhewe to iki sapa? Iya, Dimas. Iki Eyang Durna. Kok membo dados wa Kresna? Nggih, Ger. Wayan mboten ajeng mala kula ta. Kula niki simbahmu, aku ki simbahmu, Ger. Gathot Kaca ora mala aku ya, Ger. Mboten. Kula namung saderma nampi dawuh anak Prabu Duryudana, Ger Gathot Kaca. Nanging Eyang Durna menika lepat. Jare ora arep mala, aku ki ayammu, Ger Gathot Kaca. Panjenengan menika lepat. Margi sampun dakwa Abimanyu. Ngantos Rama Werkudara mangke badhe mentala dhateng Abimanyu. Ya, Ger. Aku luput. Aja dipala ya. Wes ya, Ger. Aku putu-putuku kabeh wis ya, Ger. Mbahmu wis tatu kabeh. Tak pijet meneh. Emang pijet lorone Raja Mak. Dipijeti malah sesuke awake tambah lara. Beta meneh dipijeti karo Sinden. Iki ora. Iku ya Siti. Ilangi rasa lara. Wong tuwa kaya ngono pakartine. Dimas banjur piye? Wis saiki ngene. Ngene wae. Bapake tak oyake nek ra Kakang Gathot Kaca wae sing oyak. Yo. Oyaken bapak kae. Aja nganti bapak tekan kasatriyan Tanjung Anom lan ketemu karo Abimanyu. Aja nganti pokoke. Doyak ya, Kang. Iya. Matura karo bapak nek sejatine sumbering perkara iki saka Simbah Durna. Yo. Rama kula aturi kandel riyen Rama.
Kartasena. Si batak bali ya Ker ya. Tak mulai. Penae iki piye iki Dimas? Eyang Durna iki kudu kepiye meneh? Arep dikapake meneh. Pokoke tetep diranti dibantan terus. Mengko diaturake ana ngersane bapak. Mengko yen Rama duka, mengko aku sing tanggung jawab. Aku sing tanggung jawab wis Durna dibondo. Ada mati aku Ker ya Ker. Ay, mawis tua Ker. Daya Prapta Satriyan Tanjung Anom arep nyekel karo api banyu alam malah mbok cadet. Wah, yo kek budal. Mangke rumiyin Kanjeng Rama Kyai. Nawa badhe caos atur Rama. Wong menika dereng kalajeng kelampah kula aturi nyabarake nanggenipun badhe mikut Dimas Abimanyu. Lan sampun ngatos matrapi pidana dhateng pun Abimanyu. Wah, Abimanyu luput. Aja mbok ayomi, aja mbok dombani. Mboten wateges kula badhe ndombani pun Abimanyu. Nanging babakan icalipun pusaka jamu sekali masada menika jebul ndraning perkawis malah dumunung wonten ngarsanipun Wa Prabu Indrawati. Wa Kresna sampun dakwa dhateng Abimanyu. Wah, kowe aja ngawur. Kresna kakangku kae wong limpat. Wah, minggir yen Rama. So minggir ora, minggir yen. Inggih, namung kasujatanipun jebul menika namung Wa Kresna ingkang memba warna sanes Wa Kresna Ndrawati. Wah, Kresna kakangku to anggep palsu to salah kedaden kasihan ngaten Kanjeng Rama. Menika jebul panjalmaning mengsah. Wah, banjur sapa sing dadi Kresna wau? Inggih, kula sampun nekseni piyambak. Inggih, nanging nuwun sewu. Nuwun sewu ingkang mimba dados Wa Kresna menika jebul Eyang Durna. Wah, cangkemmu ngawur duplak cuplak. Pak, madose Pak. Oh, pop. Ose. Neh dan neh wong edan kowe ngopo iki nesu-nesu iki arep melu-melu malah tajar sisan kowe ya ning mengko dhisik to sabar sareh wong kok grusah-grusuh Kakang Gatot kae bener mula banjur takon ngetutke bapak mergo sing buka wadi ku aku buka wadi piye buka wadi lelakon iki yen sejatine Wa Kresna kae pok mau iki Mbah Durna. Wah, ora wae. Karo apa kowe? Mas sama aku rawani ngono karo kowe.
Wah, wah ora wae. Meneng. Arep apa? Sabar. Saiki aku tak takon ngendi ana Kresna kok waton ndakwa. Abimanyu dituduh maling. Aku rak yo dadi cubriya to. Nah. Mula aku naliti perkara iki kepeksa aku mau wani karo Pakde Kresna tak polo tak ajar Badar Durna. Wah, ngawur. Yen pancen ngono aku perlu bukti yo. Nek perlu bukti Kang, Kakang Antareja, gawane rene tersangkane Kang. Wah, Durna bapakku. Nggih, anu iya. Aku wis apuh kabeh Werkudara kele ku omongan iki. Wis prisa to lho iki. Iki. Wis ya rata seno. Permen mau. Wes aku diatepi kaya ngono kuwi. Wah, Durna bapakku. Sandanganmu nganti runtang-ranting. Aku ki dipulus karo anakmu. Aku diajar aku karo anak-anakku karo Antasena, karo Gatotkaca, Antareja. Lara kabeh awakku iki Werkudara. Ayo, kek njaluk suaka politik karo bapak ngono. Wis. Ngono njaluk apa jenenge? Aduh. Njaluk perlindungan karo bapakku ngono. Werkudara. Kulo ana ya, ana bapakmu Durna. Wis ana ilmu sing apik. Ilmu tiga dapat cewek. Wah, Durna bapakku apa bener kowe sing dadi Kresna kakangku? Aku sing dadi Kresna Werkudara, aku njaluk ngapura ya, Ger. Aku tulungono saka anak-anakmu. Awakku wis lara kabeh Werkudara, aku tulungono ya Werkudara. Wah, gawe wirang mulai wae. Aku ya. Bapak nek isin kaya ngono kae, Mbah. Tasena. Wis ya, Ger. Peneng sik, Mbah. Sabra. Ngono kae nek isin. Wah, klepat lunga. Wis, saiki arep njaluk tulung sapa kowe? Arep njaluk tulung sapa meneh? Tasena. Bapakmu wis bali, aku tak bali ya, Ger ya. Ya. Aku tak bali wae ya, Ger Tasena. Bali kepiye? Bali piye? Aku arep njaluk tulung wis ora ana wong meneh. Arep njaluk tulung sapa? Wong kowe iki yo kleru kok. Tasena, tak bali ya. Wis kesel. Wis lara kabeh awakku Tasena. Bali mulai nang saka 5 Werkudara bapakmu ya wis bali tegese ora sida midana pati karo Abimanyu.
Wes yo aku tak bali yo to ya. Bali piye to? Bapak wis bali. Bener, bapak ki wis bali. Ning bapakne Abimanyu. Piye? Mak cilik Janaka kepiye? Nek iki mengko Maman Janaka tekan Tanjung Anom, njur Abimanyu dipolo karo bapakne, durung rampung. Aduh, uculan ya, Ger. Uculan aku, Ger, tak bali aku. Wis ora kena bali, Kang. Kakang Torjo, piye Dimas? Mrene Kang iki dibontom meneh iki, Kang. Terus Kang, terus Kang.